Mas ra iso kok, Dik. Mas. Oh, Mas. Om. Om ya. Ki piye keputusane rebutan karo anake? Ya paling ngalah to. Sabda pandita ratu resliramu dadya sisihanku mugi Gusti lilani tresnaku bakal ginawa mati yo yo ya yo ya yo dadi lewong atiku nalikane sepisan katamu bagus dadi laku bodoh hati rinten siang dalu kinar panjiwarangku ngundang rasa dumete sing kanku lir ngoyahi segara kata bisa luluke atiku suwe kanku nganeni lewonge tiku antok jambi dadi yo atinya wiji senadyan napa tak lakoni ya ngakos juwangi wele secampur sari